Heeh. Kae sing lagi dumugi ugi wonten Kak Santi padha santine iki. Ingkang mijil saking Tlatah Bringin. Sugeng rawuhipun. Kak Santi saking Bringin, Mas. Heeh. Pinarakipun? Niku wingkinge tukang syuting lho. Sing gentes teko, gentes rawuh. Keluarga ageng saking Bringin. Heeh. Ngoten nggih, sugeng rawuh Kak Santi. Ketoke Wis lember. jadi saka kono wis engko tak sawer. Alhamdulillah, nggih. Mesa. Goyah, saja arep mondot Ugi wonten Pak Romana, Nduk. Pak Romana kae saka Ngerawan Lor, kae sederek lanang. Pinarake wonten sebelah. Pak RT kae sing ngacung lho, astane wis dhuwur dhewe ya. Pak RT. Pak RT. Tamu istimewa. Nggih, ayo karo mlaku-mlaku. Pripun? Engkang pundi, Pak? Engkang pojok, nggih. Sampun Niki sampun dados Erwin apa tasih RT, Pak? Oh, Pak RT. Pak RT, calon Pak RW, terus ahli sedekah nek arep ngerti. Alhamdulillah. Ning kok dereng, Kadang saka Mas? besan. Pripun? Kok dereng? Oh, derek adoh ning kono kok. Aduh, aduh kene. Mbak menawi mangke wonten pamundutan tetembangan Pak Romana. Pamundutanipun kagem menapa keluarga Pak ageng RT? desa. Nggih. Oh nembe diitung, nggih alhamdulillah wis pokoke tak enteni sak metune, Mas. Lah iya. Kene ya nyiapke susuk mangsane lho ya. Oh, parani. Oh, Lah, kudu diparani ngoten to? kayak giring-giringen. Selak giring-giringen kok nek diparani kae. Pak RT. Ya apa kok nyelempit-nyelempit rono to, Nduk. Alhamdulillah, matur suwun sangat Pak RT. Mugi tansah panjang yuswa, rezeki lancar, berkah barokah, benjang ketemu malih nggih Pak nggih. Lho kuwi tenan kuwi, padahal aku mung guyon lho. Nek kok yo metu ya, Mas? Nggih, Ya kan mugi alhamdulillah. rezekine Mas. tanpa berkah, Nggih. melimpah turah-turah. Monggo, Kudu ngatur ke sinten Pak malih Romana. ingkang badhe kula dongake? Nggih, langsung mawon. Pokoke langsung didongake ngono wae, Nduk. Dongane iki mandi lho Mas. Aku wingi bar ndongani manten sing kono kae. Heeh. Agek 3 sasi wis terus jebrol kok. Ya kaya bojoku nek ngono berarti aku Oktober nikahan langsung Desember babaran ora saking Kuwi iki mandine. mergo saking mandine dongaku Mas. Nggih, dilajengke sik. Mbok menawi mangke wonten pamundutan tembang Ibu nggih. Nggih. Tasih sarengan kala sakadang putra pinilih campur sarinya Indonesia.
RT ya pun rogoh-rogoh malih Mas. Napa wis ana sing lirik meneh? Ning rogohe Wis pratandha. beda karo sing mau ngono. Mas. Iki rogohe HP. Arep dipoto, kok ben spiral. Oh, kok spiral lho Mas? Lah piye? Spiral. Wis ganti to saiki ta? Ganti Mas, jenenge iki ora spiral. Spiral ki sing ibu-ibu kae Mas. Dilajenge sik, monggo. Mesa mesa goyang guyung saja arep mondot Mbah Kakong mundut napa Mbah Kakong? Mbak. Apa, Nduk? Aku entas krungu muni Mbah Kakong arep mundut santi ngono lho. Kok terus Mbok menawi wonten Ndang- pamundutan ndang- tembang, Bagong. ndang tak paringi mic kok terus boten. Pripun? Gembus asmara. Gubuk nika sing gembus. Aduh. Kok gembus asmara? Lah aku mau mirenge ngono kok, gubuk asmara. Iki lho. Nggih. Gubuk asmara. Sik kurang Mbah Kong. sithik. Kersa. Oh boten. Boten. Boten kulino Mas. Kulino mampir neng gubuk. Losmen Beda. saiki usulme. Beda karo playere kae. Ngopo sithik Ae. lo gagele arek menggok mampir. Heeh, abane arep kulaan merki wae bocah iki.